Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menawi pun etang-etang tesis tunggal kali tiga kang dereng jawab salam kula. Bu, pun ngantuk napa dereng? Mireng suwanten kula mboten. Jelas napa jelas? Sing mriku nggih jelas. Kersa jawab mboten? Kersa jawab mboten? Sen jawab berkah Allahumma. Amin. Kula ndungane panjenengan nggih panjenengan ndungaken kula ngoten nggih. Kanggo ndungane jawab Allahumma. Amin. Pindah malih purun. Kersa. Ikhlas. Ikhlas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Li ridha ilahi wa li syafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li karamati illa yaumil qiyamah. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah illadhi ja'ala nasa su'aba wa qaba ila li ta'arafu wa mi'lisan. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu fasihu lisan. Allahumma salli wa sallim ala nabi akhir zaman wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu khairul umam. Imamil muttaqin sayyidil khalil muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Iswalana wa liwalidina wal awladina wa jiranina wa masyaihina wa man asana wa asahuma kulladana bida'il ghairi wa ziyarah. Assalamualaikum ya saladana anbiya wal mursalin. Qallu subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Sarang la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi israh li sadri. Amin. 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 Dongariyen nggih. Ing kanggo donga ijabah Allahumma. Amin. Nggih pun rampung donga astane nek donga astane nga. Astane nga. Nggih ngangkat kok ngacung. Niki lambang nyuwun nggih, kanggo ijabah Allahumma. Amin. Mangke nek pun rampung donga Bapak Ibu asta dosapaken nggih rai. Ngoten nggih. Ning raine ki amba. Insyaallah ijabah Allahumma. Rabbi israh li sadri. Amin. Wa yassir li amri. Amin. Wal 'uqdata min lisani. Amin. Yafqahu qawli. Amin. Allahumma barik lana fi Rajab. Amin. Wa Sya'bana. Amin. Wa walidna Ramadana. Amin. Allahumma ij'alni syakura. Waj'alni saburo. Waj'alni nuro. Waj'alni min ibadika salihin. Waj'alni min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mutakin.
Qala Allahu ta'ala fil kitabil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asyra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barana khawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al ayah ila hirihi sadaqallahu alazim amma ba'd. Azzal mutalamin para alim para kiai ingkang tansah pinundi ingkang tansah kita bektosi ingkang derek rawuh lenggah wonten majelis dalu niki mugi rawuh lenggah kita sami dadosaken wasilah kita tansah pikantuk berkah Gusti Allahumma amin. Daya para rawuh para sepuh dalah aji sepuh ingkang pun sepuhaken rawuh nindakaken dawuh ninggalaken ewuh rawuh dadosaken tuwuh iman takwani dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Minggaipun dumateng pangemban dalah pangembating projo pangayoming para kawula Bu kula direwangi nggih jane katon lambe ikhlas mboten ikhlas sing ikhlas berkah Allah ma sing ora ikhlas muga-muga ora menjatah ikhlas Bu lambe nggih pun pangemban dalah pangembating projo pangayoming para kawula Allah nggih kula panjenengan sedaya ing ngarawuhan majelis dalu menika dadosana ngamal sing mulya dadi wong sing bejo wonten donya bincang pinanggih swarga. Ngono kan gampang kan lha kula sing gandok nangil kan. Gonggo sing lenggah pikantuk ridho Allahumma amin. Amin ya rabbal. Nuwun ijih pangandikanipun Bapak Kat Des yang orangnya beres masyarakat semakin sukses. Kita punya gadis is the best. Cerdas. Baik somoni best menuju boleh gaul. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Mandape Bapak Kaur sing ahli syukur rezekine semu lur, anak bojone gampang diatur. Senajan puasa badhe hari 60. Ora apa-apa. Semudah sih jadi wong sing padha makmur. Ingat umur juga semakin undur, uban kita juga semakin bertabur kok tambah. Estok omongin sih gari ngatur nak ur tekan rampung ya tetep ur aja gai parikan dewek malah tambah ora gatung jelangan nih. Ayo barani sing ahli syukur ahli tafakur rezekine semu lur anak bojone gampang diatur. Umur kita semakin undur, uban juga semakin bertabur. Ewes dua anak nih gari kukur-kukur nang dubur kasur tadan jereng FM pelebu kubur padahal sul kiai Gus Dur. Ayo mong nang dia Gus Dur bangko uripe makmur alhamdulillah. Amin Allahumma amin ya. Amin ya Rabbal. Ugi mboten jeneng lumpen mandape Bapak Kadus sing ora tau atus kurang ajar. Ki maksude kula Pak Kadus sing ora tau ninggal barang bagus, kok ora tau wadus. Pak Kadus tambah bagus tambah sae. Amin Allahumma. Amin. Amin ya Rabbal. Ya Rabbal. Berkah dunya lan akhirat. Daya para sepuh lajeng sepuh ingkang derek rawuh, ingkang derek mayu bagya muga lenggah pikantuk ridho Allahumma. Amin. Menjih pangajenipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Mutakob dalam kegiatan ini pun ingkang boten waget kula sebat setunggal dalam setunggal pun ingkang kita dereki ilmu manfaat pun muga kita ngenere tasapi kantor dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Daya para pilenggah Bapak Haji Ibu Hajah calon haji calon hajah kula tingali sing rawuh kathah tembreki sami lenggah kakung ngagem kop biya estri ngagem makrom ma lenggahe betah istiko ma dilalah wau digoyur jawa ning sejane mboten wah kundur lenggah muka pikantuk karena berkah kula suwanaken kundur rezekine tambah sing pegawe negeri ya gaji itu rah sing dadi pedagang pasar badine kathah sing dadi petani panene melimpah hasil panen regane munggah kok murah malah murah rezekine kata halal tur barokah iso kangge salanang ibadah biaya ngaji lan sekolah syukur makke do suwan Mekah Madinah kundur dadi haji lan haji
gajah kondur duit isi pada turah kenang gondandani bocah kok umah sing dipikir umai penting, bocai penting, man bocai solih lanso lihat insyaallah diperintah orang bantah ibadah istiqomah jadi wong tua atine bu nah tapi nek bocai salah diperintah bantah kon ibadah wegah teng mriki nggih ka mboten komunikata kanggo pikantuk hidayah alhamdulillah amin Allahumma muslimin muslimat muta'alimin muta'alimat qaidin qaidat nahdiin nahdiat ansar wal fatayat sahabat banser yang bersatu padu bahu membahu demi tersengalnya acara pada kesempatan malam hari ini karena warga masyarakat berserta panitia penyelenggara termasuk paguyuban pasar purwa ngawontenaken pengajian kanthi pengetan Isra wal Mi'raj kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga lenggah kita seniki pikantuk dari Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir adalah juru sound system yang dari tadi saya dengar-dengar tidak pernah dihormati. Alah, kasihan deh lo. Mangkate dingin baline keri alah, ora tau dihormati tukang sound. Mangkate dingin baline keri rempek apa ora. Dan iki muga kanthi pangajabe kita sing napa dereng ngesan kesempatan iki muga dadekna berkah alhamdulillah. Allahumma karena tukang son itu Bapak Ibu diakui atau tidak tukang son itu adalah sebagai pahlawan kita. Betul? Betul. Sebagai apa? Tahu pahlawan? Tahu pahlawan? Apa? Pahlawaniku. Pahlawan. Ya pahlawan. Pahlawan kan dari awal kata pahlawan. Kalau orang yang banyak pahala namanya pahlawan. Kalau orang yang banyak harta namanya hartawan. Orang yang mau berderma namanya dermawan. Bocah wadon sing urung bojo jenengane perawan. Urung mesti ya. Wong kadang gadis bukan. Kamu sing lenggah pikantuk hidayah alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin. Dadi pahlawan kuwi ibaraté kados gula, Pak. Ngertos gula, Pak? Ngertos gula. Gula niku ya legi. Jadi niki umpamane sewu, wonten nggih, umpamane ka anak gelas, nuwun sewu nggih, kula mboten nyuwun gelas nggih. Nuwun sewu panitia kula mboten nyuwun gelas nggih. Kula ajeng cerita masalah pahlawan nyong ora njaluk. Kula ora tau mangan. Gelas. Ngapunten niku umpamane ana gelas, dalai gula, dalai teh, dalai banyu monine wedang. Ora wedang gula teh, padahal ya legi nggih lho nggih. Lah kowe tukang son ora disebut ning anak kaya gula nggih. Wong ditambah es ben menene es teh, ora es gula teh. Gila apa nggih? Anak gelas dalih gula, dalih kopi, dalih banyu menene wedang. Ora wedang gula kopi padahal ya legi. Wong tambah susu menene kopi. Gulane ora disebut ya kowe tukang son. Ora disebut ning anak, nggih mboten? Ana koran rasa nembe takon piye jane sone sapa ka oramu mungel muni-muni. Ya lho nggih nembe ditakokna wong sone oramu. Lah pengajian kaya ngapa ramene jamaah pirang-pirang sone ora muni kiyaine ba. Wong sone oramu mungel. Nuwun sewu sing basa gula nggih. Bapak Ibu nuwun sewu jane boten sah basa nggih. Iku nuwun sewu sedaya mawon sedaya jamaah jenenge boten sah basa nggih. Jangan kanti yang ageng-ageng wong gede-gede ora sah basa karo wong. Iki sesing kelarane ati rika. Ampunten Pak Haji, Pak Panitia, bahwa kula mlampah saya mriki Pak mantan camat saking mriku mriki mlaku ana sing krasani gula. Kula krungu Pak, wonge kudungan. Kula lu paham raine orang tak mau nampar nanti jangan ngaji pelaku bisa ngomong ini cilik siapa mau? Pon jenengan matur kulo mireng kak, kulo jani mau hati nu selaraket mau sumpah yakin. Karena munggah nyuwe salah salah sen pak, lalu nembak game aku kak bangi cilik. Oke sing rasani kulo tak mau nampar banser, belum jadi tentara jenenge ban, banser itu adalah TNI. Kalau TNI Tentara Nasional Indonesia, TNU Tentara Nahdlatul Ulama.
Kalau TNI sama TNU itu bedanya apa? Bedanya gaji halah. TNU ora duwe gaji halah ngalamat. Ora gajian. Alhamdulillah. Tapi Banser gak duwe salunge kiai. Oh, berkah gila apa nggih? Setelah itu ora gajian tetap semangat Allah mah. Hidup Banser. Hidup Banser. Semangat alhamdulillah. Saya mau tanya Bapak Ibu, Anda tahu bedanya Banser sama Serban? Bedanya Banser sama Serban apa? Kalau Banser di bawah kiai, Serban di atas kiai, tapi sama-sama menjaga kiai, tahu? Tahu? Sama-sama menjaga kiai. Makanya Bapak Ibu saya sarankan, kalau Ibu punya anak perempuan, tolong nikahkan sama Banser. Belum tahu dia. Banser kiai saja dijaga, apalagi anakmu. Cie-cie. Hidup Banser. Muka sing bocang-bocang gelis payu Allah mah. Alhamdulillah. Iku dadi berkah alhamdulillah. Dan termasuk niki muga dadi wasilah isa sing lenggah pikantuk hidayah Allah mah. Amin. Amal syukur dhateng Gusti Allah Mahur, lan dhateng menika bakal pinanggih kanthi boten pambengan satunggal pun apa. Syukur kadherekan kanthi kalimat tahmid bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bu, Ibu, Ibu, dalam Pak, kok dalam? Jenengannya ditimbali Bapak yang gelutudok. Mungkin naik pun kondur sangin beri kini jajal praktek nih. Ditimbali Bapak ditambah Pak, coba tes Bu. Kan saya mungkin ditambah nih, diundang Bu dalam. Malah ramane dikampleng. Niki jenengan tetep syukur sareng-sareng jenengan tak terima alhamdulillah ngantos ping 3 kinten-kinten jauh jamaah Bapak Ibu ikhlas mboten? Ikhlas mboten? Estu. Estu. Mantep. Mantep. Heeh. Tenan. Heeh, tenan. Mantep mboten, Bu? Pun ngertos maksude napa dereng? Perlu diterangaken mboten? Mulane ngaos, ngoten sing basa kula. Jalan ngaji kula ngaos, ngaji ngaos, ngerti ngertos watu atos ora ngerti. Walaupun dijotos, gamko uripe dadi berkah alhamdulillah. Alhamdulillah sing sepindah, kita syukur kali nikmati Allah Subhanahu wa taala. Karena ngendikane Gusti muga kanthi pangajab kita ahli syukur, ahli tafakur rezeki semulur. Alhamdulillah. Alhamdulillah pengkira-kira syukur moga-moga ditambah nikmati kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Krono tinggal Quran dipun ngendikaken sing salah bahasane purwa sabah, sabah sing syukur ditambah nikmat, sing kufur bakal nampa laknat. Na'udzubillah min. Menika sing rawuh ahli jamaah termasuk tiang-tiang sing ahli syukur swarga swarga. Ki wong kene rata gathuk karo nyong lah. Apa nu sentimen? Nek wong syukur uripe teng tenang. Ya ora usah protes wong sing ceramah ya nyong, sing nyekel mik ya nyong, ora terima ceramah deweknya. Ana mau tenang tetrem ka jengkel. Bu, syukur nggih. Lah niki syukur supaya gampang Bapak Ibu, nuwun sewu. Niki nek antarané atine karo nasune jujuk, kon syukur mesti enteng. Nek ati karo nasune jujuk, kon syukur en. Wong karepe nasu kula pelajari kula survei Pak, karepe nasu niku karepe sing enak lan kepenak. Enak lan ke contone ora nyambut gawe karepe duwite anak. Kira-kira jengkel nyong Bali temenan. Bu. Dadi umpama kon dadi wayahe panen alhamdulillah. Panen syukur ora panen sabar, panen syukur ora panen sabar. Bati syukur ora bati sabar. Oleh syukur ora oleh sabar, berarti syukur karo sabar kakang adi anake trimo. Angger wong syukur uripe trim tentrem a apik ngoten niku. Insyaallah dadi bertambah ngoten niku.
Karena syukur jadi berkah tambah alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin. Insyaallah pikantor ya dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ping tiga kita sing rawuh lenggah kene majelis iki sing ndek dosa, muga-muga dosane diampura Allahumma. Amin. Wong kita manusia teng alam dunia dirasa utawi tidak kabeh niku duwe do. Ora lanang, ora adoh. Ora tua, ora no. Ora sugih, ora Tara. Ora kaki, ora Tini. Ora bujang, ora Tara. Ora duda, ora randa. Randane ya iya. Pada-pada duwe do. Sing lanang duwe dosa, sing wadon dosa, kakine duwe dosa, ninine duwe dosa, RT-ne duwe dosa, RW-ne duwe dosa, kaduse duwe dosa, sarike duwe dosa, andase duwe dosa, santrine duwe dosa, kiyaine duwe dosa. Ki maksude kiye sing mendi? Kiai pinten-pinten ikut mereka, kau menjalani perasaan kula. Kula nggih dosa, kula mboten ngaku suci nggih. Tapi nun sewu Bapak Ibu, kau dosa kan ana sing dosane akeh, ana sing dosane sithik. Lah potongan kula dosane kakak. Masyaallah, paringana sabar. Sumpah ngene iki ora makat temenan yakin Pak Haji. Atine lara kalah. Mau nembe mlaku jere wonge cilik, sikit dosane padahal nanti ngabura alhamdulillah. Amin Allahumma. Jadi manusia yang tidak punya do, mulai syukur kali Gusti yang beri lenggah niatnya ngah ngaos ngoten sing bahasa kula ngoten ki yen narep ngaji kudu noto ati ini mau nih di bareng kono bagian ting ngoten ki yen narep ngaji kudu noto ati ngamuk kita sesing kerontok nati ya agar kira ngamuk bali bae mana lah Bu nyaut nggih pindah malih yen narep ngaji kudu noto ati rinolan bengi Muhammad Allahumma sholli Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi pangapunten Bapak Ibu niki pun jam 11 mulo kersane mandan penak gawe langgam selawat campur campur ngaji campur sari wala berubah sabar berubah sabar ora tau dadi ala campur sari alah orang gaduh campur santri jangan kan rawuh mriki campur santri men urip ngerti lan ngati ati didik putra putri rinolan wengi do sekolah madrasah lan TPQ ngira mangke sregep salat ngaji ora ming tongkrong nang pinggir pinggir kali berarti mancing ya. Es gogot urip dong hati-hati alhamdulillah. Alhamdulillah. Selamat ugi salam kunjung ajaran dalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engga muga bincang kita kagolong ewone bahkan jutaan manusia sing binjang do pikantu syafaatipun Kanjeng. Mula mangga syaratnya sregep maca so esuk sore awan wengi. Lan nuwun sewu Bapak Ibu kersane rutin maca selawat siji syarate salat syarate syarate angger wong salat insyaallah maca so. Tapi wong maca selawat urung mesti. Angger wong salat insyaallah maca so. Lawat. Tapi maca selawat urung mesti salat. Lah kene ya anak. Sing maca selawat ning ora salat. Tiange nggih rawuh. Sisih mendi? Sing klambine kaya ngamane. Aja dicungi kok wong Bali. Padahal pe angger wong wudu kan mesti rawuh, tapi wong rawuh urung mesti. Survei membuktikan wong sholat mesti urip, tapi wong urip urung mesti angger wong sholat mesti urip, tapi wong urip urung mesti nang puluh sabah ya anak sing urip nang ora sholat yang ingin rawuh tengah jen apa teng wingking sing kelambine kaya ngapa ya aja dicungi kok wong Bali
Ganggu sadar hidayah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Senajan sibuk kaya ngapa, jangan hati ngomong orang nana waktu, orang nana waktu, orang nana. Dan bisa ngomong, Kang, mereka orang sholat, orang nana waktu. Lah sing gawe waktu siapa? Apa mereka gawe waktu dewek? Wong sing damel waktu nggih Gusti. Nah, wis ora ana waktu ya berarti amaat iti. Mati wis ora ana waktu. Lah iki mumpung wis nang alam dunya, nek ngomong sibuk kabeh sih, bu kabeh rep. Petani repot, pedagang repot, pegawe repot, kabeh-kabeh repot. Kabeh repot. Ya mboten. Mula kan ana sing ngoten, repot dadi wong tani, salate kadang lali. Apa maneh yen wayahe tandur salate diundur-undur. Petani repot, pedagang apa maneh nggih? Repot dadi pedagang, salate digawe gampang. Apa maneh dagangane lari, urung sholat ngakune uwis. Ini sih kebangetan kaya malahan. Urung sholat cirawis. Kapusi cirawis. Gila bang kaya. Jadi pedagang ya repot. Pegawai be repot jadi pegawai. Sholate digawe santai. Apa maneh akeh lemburane. Sholate sepenake dhewe. Kiai be repot. Kiai, kiai repot. Repote dadi kiai. Rino wengi gaweane ngaji. Pancen repot dadi kiai. Rino wengi ngopeni santri. Tapi api kabeh kiai deh, orang nasi ngalek eh. Kecewa dia. Ayo, sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassallah bismillah wa bil hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidinillah di ahli bari ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala. Mugi selawat dan salam kunjung ajaran dalam bagi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita selan gandalu niki diajak mau selawat bijam bikatul syafaat Allahumma. Amin. Malah kula surke ahli jamaah, ahli masyarakat termasuk paguyuban pedagang pasar pulau Sabah dalam warga masyarakat sing cangkul tali wondo ngawonten pengaosan lenggah dalu niki muga pasilan jangan mau selawat dusulno kali malaikat Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Dengan diusulkan kali malaikat kinten-kinten remen mboten? Seneng mboten? Kira-kira gerane sing ngusulan jangan remen mboten? Kepengin apa-apa ana sing usulna seneng mboten? Seneng mboten? Jangan di program apa usul karo RT, RT usul karo RW, RW usul karo Kades, Kades usul karo cam. Mengko camat bari bupat. Munggah terus nganti tekan apa? Hah? Nanti tekan dhuwur. Oleh bantuan alhamdulillah. Lah niki jenenge asih do maca selawat diusul langsung kali malaikat Allahumma. Allahumma. Amin. Malaikat Jibril matur usul kali Kanjeng Rasul. Niki maturi Kanjeng Rasul napa malaikat Jibril? Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul. Ki Rasul nang kene. Kanjeng Rasul dawuh kanthi pranata napa malaikat Jibril? Kula badhe usul matur kali panjenengan. Niki mate jenengan termasuk pedagang-pedagang pasar dalam warga masyarakat Pulau Sabah sing sama salat kali panjenengan kabeh sedoso. Binjang kula badhe sujud teng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Dalam nang ngapura tiang-tiang sing doa ahli maca selawat Allahumma. Allahumma. Amin. Dengan diusul kali malaikat Jibril sing donga malaikat Jibril, malaikat dongane malaikat Bapak Ibu jangan mboten usah kuwatir. Sing donga malaikat insyaallah dongane mandi. Seru salah. Karena malaikat iku nek donga mantep.
ora usah jengkel, tujuane pada sami mawon, tujuan pada sami. Ayo bareng sami mawon. Bokonge parmi dantuk. Uga-uga waras alhamdulillah. Allahumma wasilah selawat diusono kali malaikat dengan muka dosa ini dia apa? Di ngapura kali Allah subhanahu wa ta'ala. Kadang dosa, bagai dosa kadang ora kera sabendi dina jekang jenengan jekong karo wong yang ngomongna apa ngomongna bangkong kira bangki gawe dosa ning ora kera dan iki muka wasilah lenggah dalu niki jenengan diusono kali malaikat Jibril muka ke dosa ini di ngapura Allahumma amin ya robbal alamin. Seneng apa orang ora seneng wong diusono malaikat kau ora seneng muga-muga remen alhamdulillah ugi malaikat liyane termasuk malaikat Mikail Rasul matur kali kanjeng Rasul niki kula guwi mati matur kali jenengan niki umat jenengan tiang-tiang pura Sabah utawi pedagang-pedagang pasar sing do kesama salat kali panjenengan injang lan kok kumpul teng arah pasar kok padha ngrasak kepanasan kula nggih bakal siap mayungi alhamdulillah besok dipayungi jenengan ngoten iki dipayungi supaya ne au ngono adem ya ora apa-apa dia dipayungi insyaallah anteng selain kepanasan kudanan dipayungi anteng ngira apa nggih rasane adem nggih mboten lan iki krana jenengan ahli maca so. Lah selawat mboten kudu sing angel kados wau kula mireng. Contone sing gampil. Ngoten jenengan gampang, kula gampil. Sing basa gula, masale gula wong. Ora apa-apa, pancen nyong anane wong. Ngapunten kula nggih kepeni kados nika Pak Camat, termasuk Pak Haji Takop, apa malih kados jenengan keren. Enom bagus pisan. Nyong ya aja dibanding-bandingke. Mesti ya sama ngomong kalah. Yang penting semangat alhamdulillah. Allahumma amin. Masalah gede cilik ora diprotes kali malaikat nalikane apa? Kerandat jenengan kali katakon besok ora bakal takon kusuk. Ora ditakoni pung ganteng apa ayu, ora ditakoni kok gede apa. Ora. Malaikat takoni kok salat apa? Ora, ora takon kok ganteng apa? Kok gede apa? Ora. Mulane nyong ora pusing dadi wong cilik. Sing penting so gedhe ora salat dubah malaikat Cilik salat waras, cilik salat. Cilik salat. Gedhe ora salat dubah malaikat Kapokmu kapan? Wis juga kok dadi wasilah alhamdulillah. Ayo salat aja nganti diti. Tilar, ngoten jenengan tinggal kula tilar. Tok eling-eling masalah nyong wong. Ugi malaikat Israfil matur kanjeng Rasul, kula ki mboten kantun badhe matur kalih jenengan. Pripun malaikat Israfil niku mati jenengan tiang-tiang purwa Sabah, utawi pedagang-pedagang pasar sing ahli maos selawat, benjang nalika maos sirat kodho kangelan, kula nggih siap gendong. Kanjeng Rasul, jangan digendong kinten-kinten remen mboten. Digendong kali malaikat mawa sirat insyaallah mlakune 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 lang mlakune lang langsung. Lah ya langsung mlebu, Bang. Nek ora digendong mlakune sulit. Ora digendong mlakune susah. Ora digendong mlakune suwe. Kalau digendong main pelakunya cep, wes, bablas, pelakunya, anginnya, langsung maling suarga anginnya trok, ya kayak entut, digendong, alhamdulillah, Allahumma, kau belum mirengan lagunya basurip, rasanya kepenak, tak gendong, kemana-mana, nah, kemana-mana, maring suarga. Kemana-mana tak gendong mari suwarto tak gendong mari suwarto tak gendong mari suwarto bapak
maring suwargo. Ibune maring suwargo. RT-ne maring suwargo. RW-ne maring suwargo. Kaduse maring suwargo. Carike maring suwargo. Kadese maring suwargo. Pedagang maring suwargo. Masyarakat maring suwargo. Manteng camat maring suwargo. Kiai maring suwargo. Ya kudune masih ngajak ya nyong. Semoga waras, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah, amin. Digendong bareng-bareng napa? Dan nantinya ahli maca selawat esok sore awan beng. Buat kudu sing angel sing gampil. Contohnya kadang aku lo mireng pas lebih tuki selawat Ibrahim sarang. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pindah malih Bapak Ibu. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kau jadi wasilah sing dolan ngadopi kantor syafaat Allahumma. Amin. Syafaatun sing masuk syafaat cukup pinter-pinter wujude. Nggih lho nggih. Muga sing rawuh iki termasuk bae kantor syafaat milal kubur ilal kusur saka kubur 12 suar. Kok kubur 12 suar. Lan aja pitulungane kanthi napa mau selawat diusul kalimat muga-muga ijabah alhamdulillah. Alhamdulillah. Raja bosen-bosen maca so. Esok sore awan beng tua enam lanang wa, yeah menungsa lagi daya apa? Kejawen saking izinipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula wa ta'ala pasrahkan kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil. Orang jaga wajah menusuk kejawen saking izinipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Lan iki dalu warga masyarakat dalah paguyuban pasar wonten dalu menika ngawontenaken pengaosan pengatan Isra' wal Mi'raj Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Temriko ana kalimat Isra' Isra' Mi'raj itu ada dua makna, ada makna umum, ada makna khusus. Kalau secara umum, kalau modalnya bahasanya Pak Camat, etimologi dan terminologi. Jangan nggih ngerti. Boten sami kali kula. Ada makna umum, ada makna khusus. Secara umum maknanya Isra, Bu, Ibu, dalem, Pak, wis kelalen. Bu. Nah, secara umum maknanya Isra niku maknanya tindak dalu utawa ne mlaku beng. Asal mlakune bengi secara umum niku jenenge is. Jenenge is secara umum mbuh mlaku ngetan, mbuh mlaku. Mbuh mlaku ngalon, mbuh mlaku. Mbuh mlaku munggah, mbuh mlaku. Asal mlakune bengi jenengane is. Mbama Pak RT lagi mlaku bengi takoni Pak RT pan ngendi nyong pan Isra. Wong mlakune beng secara umum tapi Isra Kanjeng Nabi diatur waktunya khusus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Khusus wedal dalu, khusus tanggal 27, khusus bulan ro. Khusus bulan ro. Rajab. Ramadan. Rojab gila panggil khusus berjalin dalu khusus tanggal itu nikun jalan pun hati mirang anda rajaban bulan Ramadan rojab hurufnya telu rojiba gila panggil kanjeng Nabi ditinggal syara yasra'u isra'an diperjalankan Nabi kita Muhammad Masjidil Haram ilal Masjidil Masjidil Haram ilal Masjidil
akson iku maknane pojok, dadi masjid sing paling pot. Lah niki sing umroh iku njang-njang iso napa preso. Jenengan pun nate preso Masjidil Haram, Bu? Pun nate dereng? Pun nate dereng? Mbun, teng pundi? Oh, teng TV. Kinten-kinten Bapak Ibu sing jaring kesempatan mriku pengin mriku mboten? Pengin mriku mboten? Jenengan pengin teng nggone Masjidil Haram mboten? Pengin? Estu pun ngertos carane dereng? Pun ngertos carane dereng? Kepengin ngertos? Dan iki puan sedaya warga masyarakat dosa jamaah sing kepengin teng Masjidil Haram, kepengin ngertos carane? Siji carane mangkat. Lah banyak salah. Carane mangkat, orang mangkat orang tekan. Gila manggi. Tapi kan ana prosese, ana syarate, ana sa. Angger carane mangkat, syarate ana sijine niat, lorone sehat, telune ragat, papate nekat, limane mangkat. Ayo dapalna niat. Alah wong ora apal mulane ora mangkat mangkat rika. Ayo niat sehat ragat nekat mangkat. Ulangi. Ada ngalamat ora mangkat rika. Ora apal syarate ka. Syarate ora apal. Ora mangkat mangkat. Sing apal muga cepet mangkat Allahumma. Sijine niat mbok niat dereng. Mbok niat dereng. Niate kuat. Niate kuat? Mantep. Estu? Heeh. Tenan. Heeh, tenan. Niate kuat. Lorone sehat, sehat mboten? Sehat mboten? Sehat enteng snack papat. Berarti sehat nggih. Telune ragat menoten dereng. Lah iki sing dadi masalah Pak Kades. Sing dadi masalah ragat nggih. Dereng anggon ragat? Mulane nah nabung, kira mangki, mangki wis nabung, karun donga kali Gusti, ya termasuk dengan ditambah napa amalan-amalan, badani surat maca surat Faqiah, surat Yasin, wis muga cepet mangkat Allahumma, wis maca kuwi ora mangkat, mangkat tambah siji surat tanah. Cepet mangkat pokoke. Kira mangki, gimana? Lah sing pengin umroh nggih daftar kali napa? Kali birone iki lho nggih ana Pak Haji Takop lan insyaallah dadi semangat alhamdulillah. Niat sehat ragat nekat. Mangkat ora nekat ora mangkat, mangkat ora nekat ora mangkat. Mangkat. Wong iman-iman Alah 40 ayo lah. Alah go tuku sawah oleh se sebau. Kari ngenteni panenan. Alah. Ulane bakal cilaka. Nauzubillah min. Mula aja nganti dadi golong umat kanjabi sing padha rusak. Aja nganti rugi. Nemu rugi donya ora apa-apa, rugi akhirat bakal nampa siksa. Nauzubillah min. Mula kanjabi matur rusak umatku niku mergane rong per. Mergane rong per. Rusai umatku mergorong perkara. Kae sing ana malah ngomong aja disauri. Pelecehan susuwen kae. Ngapunten Bu, kula mriki ndundang ora tak dhewek. Kaja sauri aja sauri. Sing ora gelem nyauri muga-muga bali kangene ora teng ngadeg nang longan. Lah iki kan jajal ngono lah. Nyaut nggih. Rusae umatku mergorong perkara. Kinten-kinten boten saged sing penting jenengan mengong nggih. Oh, kan katon kompak nggih. Siji ninggal ngelmu loro numpuk bondo. Bondone mung ditumpuk. Padahal ora digawa. Ora digawa. Jenengan pun nate ana wong sugih mobil mati gak mobil. Sugih dhuwit mati mayit ora ngepe dhuwit. Bungan pungman, yo lho tau menang ya mayit ngepe dhuwit. Gimana nggih? Ula jaman iman ku kaji ku
Dilambang nggih. Najan bendone kata ning uripe ora berkah. Najan bendone kata ning uripe ora berkah. Salim wa salim ta Allahumma shalli alaihi salli wa sallim da iman ala ghadaba wa ali wa ashaba bi khatwa hada wa ali wa ashaba bi iman khatwa rusak umatku mergane napa dijak ngaji wega nyambut gawe lalingi wis sawu jangan pindah malih jawab sing kompak sing seru nggih sing seru nggih men wonge krungu dijak ngaji wega nyambut gawe lalingi sing rawuh teng mriki ngonten sing nyambut gawe lalingi ibadah onten tiange rawuh sesih mendi aja dicungi engko wong Bali sing penting sadar alhamdulillah dadi ngaji ngatur jiwa jiwaku ya jiwamu jiwa sing diridani kalih Allah Subhanahu wa taala bandane pirang-pirang ora berkah ora teng krasakna banda dunya ngira mangke ta yang tuku kursi mpok mentul-mentul regane nganti 10 juta ning bokonge kudune 20 tongkrong ora ta yang jekong. Ala kapokmu kapan? Gila monggi. Arep tuku TV sing kaya ngapa gedene kelakon. Gila monggi. Ning jenengan tuku TV 50 in ning mripate beleken. Gila monggi. Arep tuku sate kaya ngapa modele sundukane gedene, irisane gede-gede kelakon wong duwite anak. Ning diwehi sate malah milih juwi wong darah tinggi. Ala. Ora wani mangan sate kapok apa ora. Ala. Disuguh kacang jere asam urat. Ala, ora wani mangan kacang, mangane apa? Ala. Godhong botor. Masa lha iki disyukuri nikmat sehat niku sing utama. Insyaallah kan sehat iki muga sehat wal a. Sehat lan wal a. Gila bagi. Selamat wa. Selamat wa. Wong gak ada wong ana wong slamet ning ora? Iya. Akhirnya yang ngomong dhewek. Wong ora waras, lha mbok ora ditakoni ya ngo. Apa meneh ditakoni sing takon wis mingkem agun ngomong. Wong ana ora? Eleh, ngomong ora waras kamresani gula. Moga-moga waras alhamdulillah. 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 Insyaallah ber dan iki sing rawuh gane Mas Driki termasuk apa? Jenengan termasuk calon-calon penduduk surga. Amin. Calon bancal penduduk surga, Allahumma. Amin. Ning calon. Nggih. Jenengan Bapak Ibu ngertos calon apa? Calon kadang dadi kadang ala. Lan iki sing rawuh termasuk calon-calon sing dah nang surga niku anane seneng. Ora tok terus, masa tok. Ya mandek seneng tok ya mandek seneng terus bunga terus nikmat jadi terus ulana lerene terus tambah sambah seneng tambah seneng tambah tambah bunga tambah bunga tambah tambah nikmat tambah nikmat tambah itu nang surga beda kalau nang dunia ana watese bu nang dunia antar watese pak ngene mengki nikmati wong ngombe ya segelas rong gelas jajal rong trepis boyor. Gila monggo. Nikmati mangan sepiring jajal rong cething. Ala. Budele menceng. Gila monggo. Ana wates. Wong gagah ya ana watese nilake sinom. Yo mboten. Gagah bedika gedhe dhuwur kaya werku dara kumis dadung sapi. Ala. Wis umur 100 munggah. Ala. Protoli. Gila monggo. Wong ayu nalikane sing nomo blong-blong ibarat artis kaya Reva. Betul. Tapi ngeris dua kaya Revo. Lah, turun mesin. Gila monggi. Mulane mangga kudu sadar ana watese ana wat.
anawa wates umur iki monggo digunakno sak sae-saene umurna kesempatan pikantuk napa kesempatan kali Allah Subhanahu wa taala. Dari Kanjeng Nabi niku Isra Mi'raj Masjidil Haram ilal Masjidil saka masjid maring masjid iki penutupi ulang sekasing apik dadi luweh ap sing pun sae tambah sa kenapa nggih ningkat alhamdulillah Allahumma sing wingi-wingi sing aras-arasan saniki dadi tambah Bu. Sing wingi salate arang-arang, wingi arang mboten. Mriki tiyang mriki salate arang mboten. Arang sedelemengi ping 5. Angger krep ya ora teng mahal. Gila mengki. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya, wedal sudah diatur oleh Allah. Subuh mangsane wungu, nggih mboten. Duhur mangsane leren, wong ora salate ya nu leren, nyono ngematna. Gila mengki. Ya leren madang ning ora? Ning ora? Kuwe padahal ya leren ning ora lha iya gila bang nggih dadi nek mudhur subuh masane wungu luhur masane leren ini kadang-kadang ora tetep orang kelah mbok malah urung dibuka hidayah gila bang nggih lho ngoten niku muga lho dirubah muga sedaya semangat alhamdulillah. Lah kapan sholatnya? Subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran. Lah ya turun terus ana ni orang ibad, ya ora beda kaya wet. Ana ni mangan ning ora ibadah. Gila bang nggih. Gila bang nggih. Lah anggere letak manusia itu harganya di mana? Hah? Ah, gimana? Ada pertanyaan buat anak-anak. Nilai manusia di mana? Bu, nilainya di mana? Iya, manusia punya akal. Mula tayang mikir, anggar wedhus ora tayang mikir, tayange mah. Jadi anane mangan, tok duwe meneh mengenep. Su orang duwe akal. Ya mangke. Lah manusa duwe akal duwe nafsu. Mulai manusa iki isa mulya napa ngungkuli napa kewan. Ning kadang bisa asor ngungkuli ke. Naudzubillah min. Dan iki isa napa termasuk menyeimbang antara akal lan pikiran iki termasuk nafsu ini muga seiring, seirama, selaras, selaji dan seimbang. Waraslam. Alhamdulillah. Dikantor ridhani Allah Subhanahu wa taala. Salat dilambaikan di napa sawara saja. Insyaallah kita diberikan ridha bujo dunya, bincang minggah salah penting swarga. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin. Muslimin muslimat ayo padha tobat lakonono iku dawuh salat supaya selamat dunya lan akhirat uripe tambah nikmat. Allahumma amin. Allahumma amin. Urip ana dunya amung sawetara ayo padha elinga gawe ngamal mulya supaya ne bejo besok munggah suwarga. Selamat nggih. Yuk bareng nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad syafi'il alam wa alihi wasalim ala dawah. Ale Allahumma salli ala sayyidina Muhammad syafi'il alam wa alihi wasahbihi wasalim ala dawah. Allahumma
salli ala Muhammad. Allahumma salli ala. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Terus Bu. Terus. Pun kesel dereng Bu. Kesel dereng. Terus. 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 Ae modele wong wadon. Terus, terus, terus. Ha. Lah ngono sih gak apa kali. Terus, terus, terus. Lah sing nang dhuwur slempo apa terus terus. Dhuwur panggung, Bu. Bu. Ngantuk dereng. Aku butuh cerita babakan agama sing sanyatane. Urip omong sekara ayo do elingo marang kang kuwasa. Allahumma. Allahumma. Amin. Aku butuh cerita babakan agama sing sanyatane. Uripmu sekilo ayo lakonono jauh kang kuwasa. Allahumma salli alaihi Shafi'il alam wa alihi wa sholihi wa salim ala dawa. Allahumma salli sudahlah Muhammad. Allahumma salli alaihi. Saking pentingnya sholat, mula bawa ibu kanjeng Nabi niku langsung dijauhi sawan piyambak tengah sana Allah Subhanahu. Boten wakil malaikat Jibril yang langsung kanjeng Nabi sawan tengah sana Allah Subhanahu. Nanti kendaraan sing ditumpai kanjeng Nabi niku jenenge apa? Hah? Ngetos buruk apa? Buruk niku barkun sing napa maknane mlakune kaya kil. Lagunya cek, langsung bablas betul ketinggal. Mulanya buat ngantos sedalu Masjidil Haram, Masjidil Haram minggah yani langit nganti sapi itu buat ngantos sedalu natas kandang bisa soan tengah sini Allah Subhanahu. Mulanya nak diceritaki kalau wong wong awam, si orang be imam orang nalar orang nalar orang orang nampak gila monggi. Wana ingane Masjidil Haram Masjidil Aswan ini mudah jazil mudah ka orang nanti sewengi ora percaya ora per mulo kanjeng Nabi diarani wong set diarani wong set sing ora percaya naudzubillah min. Dan iki seniki digawe logika mawon umpamane kula niku duwe jam Bu, nek jam normale sedina sewengi pirang jam, pirang jam 24 jam, tapi wong jame nyong pas diputer sejam, pas diputer rong jam ya sekarang penyong wong jame nyong. Ayo sikimu. Lho Kanjeng Nabi kagungane Gusti. Sing duwe dunya ya Gusti, sing duwe ngalam ya Gusti, arep diputer panding apa gawe cepetit kersane Gusti. Apa meneng sejam, semenit be bisa, semenit bisa, semenit. Donge pas diputer jam, puter semenit rampung bablas pas diputer jam rampung. Oh, aku tu waras gila monggi. Wong kagungane Gusti Allah. Lho niku gusal sing kersake ora barang angel kabeh gam. Gampil. Lah niki muga kita sing rawuh niki iso dewa jodo sadar. Ayo eling kundur tengene dawuh Allah Subhanahu. Mula niki termasuk tiang-tiang sing bakal pikantuk kebahagiaan akhirat Allahumma. Lah wong sing bakal pikantuk kebahagiaan akhirat siji ne wa qalban syakiran atine ahli syukur.
Nek atine ahli syukur insyaallah uripe teng tenang. Uripe teng tentrem, diwai bati syukur ora bati sabar, bati syukur ora bati sabar. Panen syukur ora panen, duwe syukur ora duwe. Mula wong tuwa adol ya kudu sing sabar nggih. Sing syukur nggih. Terima, karo wong lanang yang terima, diwai syukur ora diwai. Sing genah nika. Diwai syukur ora diwai. Ya ora apa-apa, sing penting jaluke ora ngebot karo wong lanang, Bu. Bu, aja ngebot karo wong lanang lho saya Bu, aja dipaksa. Wong lanang duwe ukuran dewek-dewek, kekuatan dewek-dewek duwe ukuran. Kekuatan wong lanang ana sing dawa ana sing iki maksudnya apa? Wong lanang ana sing gedhe ana sing cilik. Apane? Penghasilane. Yo mboten. Mula kudu ditampa kanthi ikhlas manah alhamdulillah. Badang dagang agi rugi aja dipaido, bali dihibur. Mohon ramane bali, bali apa ora? Alah bali apa wong udune ora muleh. Oh, wong lanang pengung. Kira-kira tang dagang nyobae sing mangkat. Kae nek rugi bae. Panjang petau rapi kaka, malah jadi orang tu ketala ngomong ya kadang-kadang angel mandeki moni moni rananale esok moni awan moni sore enang dapur enang sumur enang kasur moni terus lain-lain rika. Wes sing iman nggih. Wong wadon masyaallah anggere ketalang moni masyaallah angel mandeg nggih. Diwehi akeh, iya gun ngomong apa diwehi sithik mesti ngomel. Gila apa nggih? Diwehi wingi 1 juta bunga wehi 100 ya ora leren le. Leren biyunge ngapa iki malah kurban 100. Pira Pak? 100 pira? 100 yang ini rika jegong ini nyontong ngomong dan ini rika paham ramani kayak gini ya nyontong ngomong jadi satu ini gak apa baik jajal wong wadon itu kebutuhannya kan pirang-pirang kabe sih pada muda kabe dan larang kabe wong anak dengan tipe apa aja sekolah kabe ya sama kabe mbutan ini jadi wong wadon kurang terima ini jajal jadi wong wadon kebutuhannya pengertian dan wong lanang juga apa-apa yang sempat cukup kalau wong wadon akhirnya kecalan ini jadi wong wadon lalu cukup kalau wong lanang mulai apa ya dibalik nah baik lah wong atur talang monet tek guluh mulih ngungkuli angeling gila bagi mulane sekarang ada permainan lato-lato untuk menyaingi etek-etek wong wadon mene gampang men menang sing terima nggih nggih dhewe akeh ya matur nuwun mulane monggo bapak-bapak saya instruksikan untuk punya mainan lato-lato supaya untuk menyaingi etek-etek wong wadon alhamdulillah. Bu, aja gampang meri panas ten kalau tangga nggih. Wong jenenge wong seneng rasane ora tau nanggone dhewek nanggone tanggane. Bae. Lah kae lah seneng kepenak. Urung mesti. Wong nyoto ngomong, "Lah rek lah seneng wong jan bojone ya ayu." Alah, seneng apa? Cerewet kudu bilah ta. Alah. Orang kerasa kena ya. Gila wong nggih. Ayu ning cerewet. Alah, ya geringi. Gila wong nggih. Kalau orang lanang ora iman, nek jenengan iman mboten, Bu? Iman mboten? Iman mboten, Bu? Estu? Pancen wong kene iman-iman nggih. Kalau wong lanang ya iman, arep mangan jaga begawe atau nang tekan lawang. Salaman, dicucup astone jenengan nggih ngoten. Jan mesrane. Mangkat, berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Dadah. Sing lanang wis dadi mangkat malah bali maneh. Bu, bali dadang arep lawang, nggih apa nggih? Ora usah takon oleh-oleh, sing penting bali waras. Jajal enggak ada kesalahan rumah tanggane. Ora bali malah repot, nggih apa nggih? Mula ora usah takon oleh-oleh ngomong, aku tak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Bali waras. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam renyah. Waalaikumsalam. Ya ini kabar ya lumatengan. Bu, sing alus nggih, jabi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu-ibu mriki nek ngundang bapake napa? Ayang Beb. Oh. Ayang Beb. Alah, ora percaya blas nyung yakin sumpah.
Ngundangin apa bu? Papa? Wah, kalau papa isi mandan pantas, masa yang beb eh. Kalau papa yang aku bantah percaya, ngundangnya papa? Manggilnya papa? Wow, mesra gitu ya. Papa udah pulang, papa? Udah mama. Wah, papa dari mana? Tadi papa dari sawah. Masa papa ke sawah? Emang papa baru ngapain tadi? Papa kan baru ngelamun nama culin. Kok pulang ke... Iya, karena papa gak langsung pulang tadi. Mama kemana lagi? Papa langsung Daud. Itu dautannya juga banyak. Nanti mama tinggal tandur. Papa Daud, mama tandur. Gitu ya. Udah selesai pulang. Buka pintu sama mama ya. Buka pintunya. Ceklek. Malah dibanting lawangnya. Silakan duduk papa, terima kasih mama. Papa mau ke belakang dulu, gak mau duduk dulu papa? Enggak mau ke belakang, ngapain lagi papa? Itu papa tadi ingat mau berangkat. Ingat apa papa? Papa belum nyorok telepon. Sudah selesai, papa disuruh duduk sama mama ya. Papanya duduk, alhamdulillah. Duduk dulu papa, terima kasih. Iya, papanya duduk ya. Kalau saya duduk kelihatan enggak? Sesuai ngenyek mereka. Orang katon. Waktu apa? Salahin jenengan nang buri ya. Kulon pun ngadek, bu, ya tetep ora. Apa maring je? Sayur rakat. Banten anane semene. Padahal panggungnya sedubur. Kau rakaton banten wong. Dereng kesel bu. Dereng. Nah, bapaknya udah duduk, papa mau minum apa? Papa mau minum seadanya. Kalau yang ini apa? Ini namanya sep. Yang ini? Yang ini? Ada pokari, ada lah. Segar, alhamdulillah. Bu, dari ngantuk. Tapi kalau tak tanggal diwangsuli nge. Jeruk pecel opo krambil kraeng. Sampun ngantuk nopo. Jujur? Aja pisan maning sing jujur ana plupo ditugel tugel wis suwe lungguh bokonge kesel jare urung kesel wong kene angel tangguh pancen kalah rujak ulet dicampur uyah wis suwe ngadeg sikile lha iki kula lenggah nggih ana nanas digawe rujak setengah rolas tenggorokane setengah rolas tenggorokane mulane ngunjuk masyaallah banyak kajen-kajenna blas semua Pak Haji jangan ngombe kalah mangga jangan ngunjuk nggih monggo Bapak Ibu kali ngunjuk nggih monggo ing asam telas nggih ngunjukake sarung apa katrok manuk emprit nang dhuwur plupo wedange sepreta isih woto ana pak tuwa jegong nang plupo iki aku waya isih woto iki aku waya isih ana pari kok padha rubuh iki pokaria isih woto ana pagar kok padha rubuh ikilah segar ya isih woto ikilah segar ya isih woto iwak greh pakakno kethek wedangi eteh ya durung urung diombe ana mujair nang pinggir kali nimbang mubadir to gawani lumayan panitia Pak mantan camat saya tidak modal ya nanti biar dibawa dulu ya Bu Bu ayo sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bilhaqi rasulillah
وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه. Saya minum dulu ya. Saya mau minum lah. Mau minum lah. Larutan. Cap kaki. Tiga. Ada yang mau larutan? Beli sendiri. Saya minum larutan dulu ya. Wow, ada sembulup-sembulupnya Pak Camat. Saya minum ya. Kalau mau minum baca bismillahirrahmanirrahim. Lah segar. Alhamdulillah. Rasanya sek. Langsung dingin, langsung segar, istimewa. Ya iklan. Inilah minuman tanpa pacitan. Mohon maaf panitia, saya tidak minta pacitan ya. Es itu kula mboten nyuwun nggih. Ora critane wong ceramah kalau macet, yakin sumpah kula mboten nyuwun nggih. Nuwun sewu panitia, mengke ngen kula bungkus mawon. Alhamdulillah. Allahumma, yuk kembali ke pengajian. Kok laptop. Mulan kita ahli syukur termasuk apa? Wong sing bakal apa pikanto kebahagiaan akhirat. Allahumma. Nyuwun bareng bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alni syakura. Allahumma ij'alni syakura. Waj'alni sabura. Waj'alni sabura. Waj'alni nura. Waj'alni nura. Waj'alni min ibadika sholihin. Waj'alni min ummati Muhammadin. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Al-muttaqin. Al-muttaqin. Allahumma ij'alni syakura. Allahumma ij'alni syakura. Waj'alni sabura. Waj'alni sabura. Waj'alni nura. Waj'alni nura. Waj'alni min ibadika sholihin. Waj'alni min ummati Muhammadin. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Al-muttaqin. Sarang bismillahirrahmanirrahim. Amin. Cerdas. Pun rampung, Bu. Cerdas. Sing rampung napane? Ngombene. Nggih, dereng apal, Bu. Boten apa-apa, sing penting pun maos nggih. Muga-muga ijabah alhamdulillah. Alhamdulillah. Sang so dangu, sang so dalu, sang so saya, sang so yo ngantuk. Titipan sampun jam 12 kirang sepersekawan jam kula, jam dengan jam pinten? Ayo ini jam siji bodol. Wong kurang rulasi malah jam siji. Muga kula jengan tiga sing dalem kawon ning dalem menika dados seneng amal sing mulya dados sing bejo dunya bejo iso minggah salebet ing swarga. Allahumma amin. Ah syukur lah tawakkur muga-muga rezeki sulak anak bojo gampang diatur. Alhamdulillah. Allahumma ngerti yo sifat pangeran. Monggo sing ngantuk turu nggih. Mboten apa-apa monggo saring mawon nggih. Mengke jangan turu kabeh nyong ngomong dhewek kaya wong. Wong edan. Kang wis nyipta gumelaring bumi langit. Kersane mboten ngantuk nyaut nggih. Uga surya meka mendung. Ayo kita keton urip lah. Isen-isening jagat kang supaya menungso kelemo suka. Kodho tawakul muga rezeki sepuluh anak bojo gampang diatur. Alhamdulillah. Iki dari zaman tuh dari zaman ini zaman goro-goro kayak manusia bodoh dewa gitu suka kadang ora kroso. Gila mangke. Sing ora kroso mang titenono nebar Senin meni Selasa.
jalani zaman goro-goro bocah siki beto karo bocah mien, bocah mien beto karo bocah siki. Gila bang, gih. Lek bocah mien siki wis tua. Lah panjang salah. Mulane monggo kula jengan kita padha eling marang Gusti Kang Maha Kuwasa ya padha eling gegancan kundur teng dewe Allah Subhanahu wa taala. Sing sore bahasane Pak Kaji Pak Kiai, ayo padha top. Ayo padha top. Eling sing eling padha bali. Eling padha eling padha bali. Eling-eling sapa eling bali ya. Apal temen rika. Lah kase mburi ngomong, "Ya ya ya." Lho kae gerongi malah. Kundur teng dawuh Gusti sing urung salat pada sing nalikane ana pengajian iki dalu kok urung salat. Ayo kundur saya masih iso dosa. Sing wis salat muga dadi tambah semangat alhamdulillah. Sing napa nalikane adan donga ya kadhar gegancangan besok malaikat bakal takon karo menungso. Menungso ditakoni karo malaikat. Menungso. Menungso. Jenengan menungso pundi? Hah? Menungso pundi? Purwa sabah malaikat isa mencolong padang kaya ngono batuk melong-melong isa mencolong padang kaya ngono apa ngamalmu ing bumi purwa sabah menungso ngaten malaikat kula nalika wonten ing bumi purwa sabah kula mireng adan kula gegancangan kula kaya adan malaikat ngambut gawe kula tinggal gaweane malah perlu kula buang kula adan buang gawean alhamdulillah Allahumma sing adan bocah ing ganteng dandan pripit kupluk kireng klambine reng sarunge reng awake jadi mau ireng kau merisani kulo, kenapa kulo ireng? Tapi manis ya, belum tahu dia hitam-hitam kereta api, walaupun hitam banyak yang menanti. Iya, cie cie, survei membuktikan tahu, wong semenake bingung tali nyong eh. Waras alhamdulillah, Allahumma, ana adan kulo mireng adan kulo gegancangan malaikat, kulo tinggal gawean, alhamdulillah. Sing adan wis ngorong-ngorong gila monggi lampu listrike pating pencerong masjid musala gedong magrong keramik granit kinclong ning kadang sing adan wis ngorong-ngorong nganti saya ora ana berarti kosong plom lah isine bangkong sing adan ngorong-ngorong nek anggo lagu kepenak mboten kepenak masjid gedong magrong wah ana wong adan Allahu akbar Allahu akbar. Duh jebulane pedagang pasar. Sip alhamdulillah. Semang langsung berang. Sing lagi nyambut gawe ler. Buang gaweane. Sing ketalang petani macul pajule. Buang. Agi ngarit arite. Buang. Pedagang itu duit duite. Tuturi bengko. Sing lagi jangan jangane. Lagi gedong bocah bocah malah buangi bocah rika. Maksudnya orang kon leren buangi bocah ning leren nyambut gawe leren nyambut berangkat ke masjid ke muso bersama-sama jamaah alhamdulillah sing ajan nom banter di lagu kepenak nggih nek jeneng orang-orang lagu lagu kepenak ya Rasulullah kepenak wong di lagu jangan pun ati mireng ana wong ajan di lagu Allah yakin sumpah nang nang kuping nyengkal lha wong ajan ka Allah bar Allah bar balang wong temenan wong lagu be lagune diatur ka masa haya sholat ya sholat dan sing pan mangkat siapa lagu diatur langsung kepenak gimana mangke ayo sholat diatur ora oleh nganggo bahasa sekarepe lagu sing kepenake masa dipe gaul nom adan lagune koplo ayo sholat ayo sholat enggak boleh bro tidak boleh betul ada aturan betul merasa kepenak rasa kepenak ada atur gila monggi isen adan berangkat ngoyok adan besok mencorong padang kaya lin kinten-kinten jangan remen apa boten remen apa boten gegancang lere nyambut gawe moga-moga tambah berkah Allahumma amin ya robbal alamin sijine ati ahli syukur men uripe tenang wong wadon tentrem ayem trima diwai akeh matur
di WCT jaluk maning ya ora apa-apa sing penting ora ngebot karo wong lanang ulama wis gale nyambut gawe kaya ngaper kasane esuk sore awan bengi prana ngalor ngetan montang mobat moncat guming guling koming yo monggo nganti jongkir oleh duit kaya ngaper kasane malah direhna wong sing ngentongna duit ya wong kadang duit ini sing ngomongnya en jenengan mireng pak jenengan angsal napa remeke tok gila bang gih kempradake esok sore sing ngentongna duit wong la wong wis kaya kuwi ngasih duit kang ramane dandan pirang barang go ramane ya go wong liwat wong lanang uman apane apeke tok pan kondangan wuluh pupuran livenan hembodinan gila bang gih padahal saya nunggu hembo di duite ramane go toko popo duite ram go toko liven duite ram go toko reksona duite ram lah keramane orang mambu wangi nih malah mambu apeke lapan mangkat maring kondangan hembodinan blonyoh hembodi bareng mapan dulu blonyoh remason halah ngalamat kepanasan ramane sentimen panas masa bu mulane kula nyuwun bu niki wong wadon pungman nggih kagem wong wadon nggih yang asli jangan nek arep dandan nuwun sewu utamane niku nek bar asa bar isa gar mapan sari nggih utamane wadon dandan niku bar isa gar mapan sari jenengan pun nate dereng lah mungkin praktek nggih kudu sak mriki praktek gar mawan sari dandan luluran pakai mangir pakai lotion pakai eyeshadow pakai blush on pakai lipstick alise daspal semprot Rexona ambune wangi terus ngomong sodako sodako ramane ya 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 alhamdulillah ngoten bu ganjarane ageng aja malah ngebot karo wong lanang bu bu rukun kaya tangan aja kaya kuping kuping ora tau gathuk ning karepe padha gila mangke nyung urung tau menangi anak kuping gathuk gila mangke ning karepe padha jejeran ning ora gathuk ya kuping anak tangga tuku sawah malah pikirane owah tanggane tuku alas malah dikalara panas tanggane tuku gelang lika mriyang tanggane tuku lemari es langsung jengking stres tanggane tuku motor lambene jotor tanggane tuku kalung tolong-tolong wong dere tanggane tuku ceret ka mencret ati sing tentrem alhamdulillah insyaallah pe kantor ridho Allahumma nyuwun kali Gusti dadi bakdone ati syukur walisanan dikiran lesane ahli dikir lesane ahli dikir kali Gusti afdalu dikir falam anahu la ilaha illallah la la illallah muhammadur rasul kene bulan Rajab tambah amalan kita bengi saben batu salat subhanallah hayyul qayyum subhanallah ahidis samad subhanallah haru subhanallah rauf subhanallah rauf moga-moga dari wasilah amal alhamdulillah Allahumma tambah tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu ak istighfar men atine sab istighfar men atine sab insyaallah kono sabar njenengan insyaallah pikantun apa ridho sing Allah subhanahu kata dikir insyaallah dadi wong sebuja dunya atine tentrem ayem Allahumma amin ya rabbal ayo gegancan kita sing delenggah muga pikantun hilal siki tri sali zaman akhir zaman edan ora edan ora ora edan ora niki pun jam kali welas kirang prayo gine kula matur kum lantun muga saged pinanggih malih wonten ing cahya salih wonten ing gelombang ambon sami nggih kapan-kapan anggar dundang maning ora dundang ya ora apa-apa wong ngaji semen akeh sing kelas karo sing ora ya keton mripate ka wong ora ngantuk nggih gila bang nggih mulai lagu terakhir judule zaman ya wis ora apa-apa nyong manut men cepet rampung kula matur sampun karo tengah jam pak kula mau munggah tengah 11 iku jam 3 las karo tengah jam nung saya panitia
kula biasanya teh budi-budi mung sejam. Lah kan ngene karo tengah jam, ya panitia ngerti dhewek. Iki maksudnya apa? Ngerti dhewek wis kesel kon leren, ora masalah. Siapa sing ngomong amplop? Ngampun tenan teman-teman jamaah, tonton kesuwen masa muni amplop, kula mriki yakin semua mboten nate mikir masalah am. Wong kula duwe amplop tok suwek tok buang Pak Haji. Gino bang gih, gino bang gih. Jadi kalau buat mikir amplop sih yang penting. Bener bang nyek kafe kan. Kali ini sabar. Alhamdulillah. Lagu terakhir dulu deh zaman. Zaman akhir zaman edan, sing ra edan ora ketuman, ora ketuman. Sebab akeh wong senenge maksiatan. Dada saya. Wow, dada. Masa nyinyine dada? Da selamat jalan. Selamat malam, selamat jalan. Dungane ala teman karunjong ya wong kene ya. Selamat jalan, selamat jalan. Selamat malam, Bu. Gila bang gih, bisane dalane jaman akhir jaman edan mergo napa Pak Haji? Langgar masjid podo kosong, ngarep TV rame uang. Jadi kan jawab bang gih. Yo pisan mana sing kompak pisan seru main wongi krumu. Langgar masjid podo kosong, ngarep TV rame uang. Tidak ngaji podo wegah, nonton sinetron orang duwe saya. Lakae ome ngaji nangene kae wonge kae waras aja domong lapernane engko bali sumpah yakin. Yang penting waras nggih. Allah mah. Jaman lahir, jaman edan. Siki ge desa wis kaya perkotaan nggih. Gaul-gaul desa kaya perkotaan. Rambute pada semiran. Bubaratus rung andukan. Persis kaya kucing kutanan. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin ala Yasin ala Yasin Habibillah ya Rasulullah ya Habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Ana Pak Tani panen gedang kluthuk ngaji wis wengi matane cocok rasane pun ngantuk alhamdulillah. Allahumma amin. Jangan terong dicampur sambel wis suwe ngomong lambene ya paham mereka kudune ya. Allahumma Allahumma tapi anggar ngantuk nih biar ilang ayune Bu mulai jangan ngantuk nggih ampun ngantuk nggih. Ilang ayune, ayu kaya ngapa ngantuk, ilang ayune. Gedang klothuk mateng sejengkeh, wong ngaji ngantuk lambene. Ya. Alah, dowe. Gedang klothuk ketipangan uler, wong ngaji ngantuk dowe karo. Nganti sebas komilere.
ora sing takon. Waras alhamdulillah. Allahumma amin. Maring Banten numpak kereta cekap semanten atur kawula. Manuk jalak cucuke kuning kepenak cocok ngemben ngundang. Nyong ora perintah ora dundang ora papa daripada nyong atine lara. Nyong ora dundang rene golek nggon liyane. Ning waras alhamdulillah. Allahumma amin. Bu ana sepur dawa gerbonge sadurunge kondur andum pandung telo wangur tak amplokane kula badhe kondur siapke amplop sing mun amplope sapa angkote bu mun amplop bae sing dipikir estu kula mboten mikir nggih mula pindah malih ora sang kelarane ati bisan maning telo wangur ta amplokane kula badhe kondur siapke amplope malah kompak ya wis ora apa-apa lara-lara sitan pakaji tok jawabi jemring kupinge bis engkel tak tumpakane tipis kandel tak tampakane ora waras iki kan paling hidayah alhamdulillah. Pangapunten mohon maaf Bapak Ibu yang terakhir tolong di, jangan dimasukkan dalam hati ya. Ya, kita yang penting tahu sama tahu, ngerti sama ngerti, asal ngerti sama ngerti nanti saya pulang kan di ditungakno alhamdulillah. Nek dipikir kesel kula nggih kesel, estu wong kawon biasa ing Kebumen kula terus mriki jane ya kesel. Tapi enggak nyo mikir kesel, Pak. Nyong ora maring purwa sabang, kunjung ya ora oleh. Ora oleh ganjaran. Amplop mesti dipikir. Semoga niki pedagang pasar wonten ing Pasar Purwasaba, dalam warga masyarakat ing Purwasaba sing cantut tali wondo, ngawonten kepengosan dalem menika lenggah jenengan terus dadi ngamal sing sae ngamal sing mulya. Lungguh sejam ten mriki, muga luwih gedhe ganjaran bang salat sunat sewu rakaat Allahumma. Amin. Allahumma. Dadi ana berkah muga dadi tambah insal kita bi kadhi hilah hadu minallah. Hidayah sing Allah Subhanahu wa taala bi barokatin sirilahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pindah malih monggo hajat maksud daya jamaah utawi panitia penyelenggara ingkang wontenaken pengawasan dalem menika monggo hajat maksude sinembadan dados hajat ingkang sae pikantuk berkah dunya lan akhirate soleh soleha keturunane isot tentrem rumah tanggane dengan istiqomah ibadai istiqomah jamaai selamat dunya akhirate monggo bincang pinanggih swargane al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Istighfar. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa'afiqni amalan sholian. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin as'iril kafarata wadh-dhalimin wa harisna min banihim salimin. Allahumma ighfirli khatiyati wa jahli wa israfi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma ighfir li dhunubi
wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira rabbi habli minas solihin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin la ilaha illallah al malikul haqqul mubin muhammadur rasulullah shadiqul wa'd amin hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Allahumma ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah, mugi ahli masyarakat ingkang ngawontenaken pangaosan dalem menika ya Allah, termasuk pedagang-pedagang pasar, dalam warga masyarakat ini perwasaba ya Allah, ingkang derek cangcut tali wondo, wonten pangaosan dalem menika ya Allah, sesukan wasilah pikantuk hidayah, rezeki dah ingkang alas berbarokah, dereng ingkang salih lan salehah, ingkang ahli ibadah ya Allah. Dibun rasa kali panjang bulan Rajab dan kulang Syaban di bulan Ramadan ya Allah. Rasul yang diangkat dan sa'il yang terbaca dari Allah. Allah mabarik lana fi Rajab wa Syabana wa balinna Ramadan. Allah mabarik lana fi Rajab wa Syabana wa balinna Ramadan. Allah maj'alni syakura waj'alni sabura waj'alni nura waj'alni min ibadika salihin waj'alni min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mudakin. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak ibu para pelegah jamaah mukatenlah semantan kirangipun nyuwun pangapunten wal afikum astaghfirullahi walakum wallahu mafik illa wa mitarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakumullah khairan jaza. Demikian tadi tasya yang sudah disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Luqman Fatullah. Mudah-mudahan kita semua bisa mengambil hikmahnya dan ilmunya, manfaat dunia akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, acara demi acara sudah berlangsung dengan lancar tanpa halangan suatu apapun. Mari kita tutup acara pada malam hari ini dengan membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Kami selaku pembawa acara menyampaikan jazakumullah hasana jaza dan kehadiran Bapak Ibu semuanya dan teman-teman para pedagang pasar Puansaba yang telah memberikan donasi dan atas supportnya acara malam hari ini. Mudah-mudahan Allah memberikan berkah dan rahmatnya pada kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Kami selaku pembawa acara dan panitia bertugas mohon maaf atas salah kata dan perbuatan yang kurang berkenan di hati Bapak dan Ibu semuanya. Akhir kata, walahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.